Keterangane mangun tambak setu abot saestu Ndoro Mas. Abote piye? Niki mau maringi setunggal konangan. Jenenge Jangki Srana wau. Iya, terus niki enten kahanan ngelok-eloki. Ngelok-eloki piye? Dadi nun sewu. Wan kanggere enten napa niku cedhake nggen bendungan. Niku banyune mak krupyak, krembyak. Nek iwak kok gedene semono. Upamane iwak gedene sak monten niku lho nggih, mboten napa-napa. Nek kok ngrusak tambak. Apa iya? Nggih. Petro undangan. Undangan mrene Kapi Rekata. Kapi Rekata kuwi kethek sing sirahe yuyu. Kethek sirahe yuyu. Iya, ken mriki. Iya, oh nggih, nggo. Kapi Rekata. Lah kira niki cahe. Wah, edan. Wong kok dadi gameli iki lho. Padake wayang kerdus. Kok mak celemut. Ketek bentuke kaya ngene lho kok njaluk digameli. Adohe sepira to? Nek kira kene tekaratan gedhe ya karupane. Gur kok kene terus metu rene lho. Kok gameli. Oh alah. Kapir Koto. Apa? Nah. Yo. Mare kowe iku mare kleru ta. Kowe son ngambah banyu saged. Nek pancen iso ngambah banyu coba golek ana. Kira Gawi Rubida ki sapa? Cekelen. Nggih, meneh terus kepare kok nyem pamit. Nek ora melu nyemplung, wong aku didhawuhi Ndara Anoman. Nek nyemplung, ora urung aku kuwi ya modiar. Nggih, tengah segara. Nek nyemplung danguwe. Rasanan. Apa nek dirasani iki bakal ora nyemplung. Oh, ya ora. Aku saiki ora nyemplung. Ate op. Nyemplung apa ora urang ya modal ora iso nglang karek mulih. Pupung yaene nyandi goleki sampeyan niku. Goleki rombongan. Ayo keluar mulih. Ora. Petruk nyemplung. Ajeng nyemplung. Ngopo iki cucul? Ora sah. Ya ben tok kathok-kathokku dhewe kok. Nek kathokku teles. Wong edian. Ya men. Lho dekku. Cul, terus. Wow! Wow!
ngedha sang guru kula yen tanamu tusa sang Sri kedadi ana kahanan Kang Nyolowadi iki bangsane apa? Ana tengahing segara Krembyah. Aku bangsaning iwak. Kowe bangsaning iwak? Ya. Yen kowe bangsaning iwak, kowe kuwi iwak apa? Aku iwak hiu. Kowe iwak hiu? Ya. Kowe bangsaning apa? Iwak. Kowe iwak apa? Aku iwak wagal. Sing mburi kuwi, aku ya iwak. Iwak apa? Welut. Welut. Sing mburi aku ya iwak. Iwak apa? Iwak abon. Apa? Iwak banyu, ha? Iwak sapa banyu? Itu ding aku rawon. Iso marek konangan ora. Awitekno kaya bangsa iwak sing saba banyu. Oh iya, aku pecel lele. Aja dikai pecel ya nyok. Sabab apa kowe ngrusak tambak goro? Ilang pesabanku bareng dibendung karo Rama Wijaya. Pasabanku kurang kobet, aku ora trima. Mula aja ngalang-alang tak rusak. Ayo. Aku sing bakal ngalang-alang. Wah. Gedhe mung sak pites ilang nyawamu. Wah! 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 Wah, jadi. Pangling kethek putih kowe biyen sing ngobong ngubrak-abrik negara Ngalengka ora teh dengaring-aring dasar mengkono. Aku Anoman Yoko yuyu rumpung. Ayo sing mburi sapa bajul sengara aku. Ayo mau sing mburi ngakune welut. Du
jare mau welutu. Aku Petruk. Sing mburi mau jare raponku ngrujuk raimu kuwi apa? Aku ki wonge. Aduh mangkane. Aku ora trima. Pesabanku dibendung karo Rama Wijaya. Urang kubet. Mulane ana tak bedah yen kowe kena Pak Eman krana aris Balya kundhuwa karo ratumu. Yen to dina iki para kethek nyabrang menyang Alengka ngrampungi negaramu. Ah! Maju para ngaco. Pateni mawon. Alah kepiting kok disaus tirem. Padake panganan. Maju. Capit pedhot gulumu ah. Wah! Wah! Hai! Kabartos. Wis gineget mawi capite yuyu rumpuk. Kaya pedhut-pedhut to eling-eling. Sanoman wanara kang sekti mandraguna nadyan mekatena. Umlawe astane sang Anoman. Sigra nyandak punang capite yuyu rumpuk. Kanan kering
sinempa pokah padha sakala pejah kapisanan. Raden, menipun Raden Anoman sampun saged nyirnakaken Ditya Kala yuyu rumpung. Wah, rumaos kula yaksa ngalengka menika kok aneh-aneh. Wolah. Menawi metang buta ngalengka. Tanpa wilangan sami kaliyan Wanara Pancawati. Buta ingkang sirahipun macan, wonten sirah gajah, wonten sirah celeng, wonten sirah boyo nggih wonten. Katemben kula pejahi lha nggih. Menika pun yuyu rumpung lha nggih menika. Mila Raden, sampun bingah-bingah rumiyin. Nadyan to dutanipun Kakang Rahwana pejah. Dados atur ngesanipun Kanjeng Sinuwun. Yayi Gunawan. Wonten timbangan kang kadhawuh sinten. Lega Yasin Sundene dina iki. Pun Kakang wis kelakon nyabrang samudra liwat tambak gura yasanira Yayi kang sinengkuyung para kadang-kadang wanara kabeh. Inggih Sinuwun. Piye Kyai Semar enten ngalengka. Lah niki sing ngertos niku Raden Gunawan. Menika pesanggrahanipun Prabu Dasamuka. Nggih, Sinuwun, menika palengganipun Kakang Rahwana menawi kalersan panjenenganipun lelangan suka ningali kaendahaning samudra. Nggih papan menika palengganipun Kakang Dasamuka. Ingkang dipun wastani pesanggrahan Swela Giri. Mangkono Yayi Gunawan. Yo. Daya-daya rasane atiku parikudu ngraboso. Kepingin bakal sapejagong kelawan arah Wanaraja. Mangkir wiyen Sinuwun kaseksa jalaran taksih kathah para wadyabala ngalengka ingkang kadigdayanipun linangkung sinaosa para kadang wanara inggih saged nyembadani nanging mangkir wiyen kedah mawi petang ingkang jangkep nganggo panci ingkang prayogi. Lah nggih ngaten to Kyai Lurah Semar. Nggih Ndara Gunawan. Lah menika lho Sinuwun. Rak sampun cetha mracih nani manunggil tegesipun ing antawisipun para wanara. Para wanara kaliyan para mina samudra saged
rerukunan ngrampungaken jejibahan panjenengan ingkang ngayomi. Mila dinten menika mugi andadosna kaca Brenggala. Manunggaling cipta rasa budi miwah karsa menika dados gegaman ingkang ampuh bakaaken rahing budaya supados sansaya agung angrembuyung.